aja bosen karo nen-nen. Selasa selakno ngamal marang sapa-sapa. Wong urip ki sing penting mung loro, ibadah karo ngibadah. Selasa Rebo kerepo sinau ben ra bodho. Ada pepatah mengatakan kejalah ilmu sampai ke negeri Cina. Kuwi Rebo. Kemis luwih becik mingkem timbangane Lamis. Wong urip ora kena ngondo tangga teparuh, ngondo kena ning sing apik wae. Kemis, Jumat jumbono marang atimu. Yen ndek kekarepan kok ora padha karo atine aja diteruske, ndak marake stres. Jumat, Sabtu insapo barang sing wis kewetu. Yen wingi tumindak salah, wingi Allah ucapane wiwit dina sesuk aja dibaleni meneh. Punya prinsip hari esok lebih baik daripada hari ini. Kuwi Sabtu. Minggu kuwi tanggal abang prei.